dino rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kok yo sampun lek nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mencucu emanan paras bagusmu gak beda karo atimu rungono tembangan manisku du sayang ngapunten mesestu yen kurang saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ono dina liyane bakal tak upayake bodo piye carane atresnoku ora bakal entar sayangku ora bakal goyang senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menunggu atur suwun sampun ono kanjanine saben dino terima kasih Raja Sawen terima kasih Jogetnya agak minggir ya jogetnya ya. iya cintaku mbok yo sampun le nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mencucu eman paras bagusmu gak beda karo matimu rungono tembangan manisku du sayang ngapunten mesestu yen kurang saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ono dina liyane bakal tak upayake muga piye carane tresnoku ora bakal entar sayangku ora bakal goyang najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendoa atur suwun sampun ono kanjanine saben dino Asoy ayo Mas sayang Ayo Doni. Ayo Don. iya cintaku mbok yo sampun lek nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo Goyang, Mbak Lurah. mencucu emanan paras bagusmu gak beda karo atimu rungono tembangan manisku du sayang ngapunten mesestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang